kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galuh ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Nutuke le prigel ora nrimake rasane ngatiku kok. Bapakmu kuwi wajib disembah-sembah. Kakene Semar ki wajib diaosi disungkemi. Lah kok Begawan Durna Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima ayo metu Jawa. Kurawa sagung ngranjap anak-anake Semar ya, Tru. Tru. Heeh. Mengkon muni ae kok angel to kok. Iya aku wedi dosa tak sanggane. Iya. Lah sak kuwatir to. Iya. Mula nendi saiki Eyang Durna sak Kurawane. Ora gelem bali nekuk penjalin. Ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik methokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampeyan sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipirsani masyarakat Karang Kadempel ki do mbaten weh lha kowe Bagong edanan mbelani bapakne wani Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya. Walah kere. Mengarep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah jrawat kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Ning sampean cedhak kula lho. Iya, aku cedhak karo Ndara Garukaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber wanengen. Yo, wis tak dawuh Bagong. Wah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti ki Antarja. Lho kok sing njur basa kok Antarja nanti. Ndara Antarja. Piye Bagong? Sampeyan nang ndi? Aku ning jero bumi. Nggih, anu mantrung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok mboten mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo ora usah kuwatir. Yo Gong yo kowe mlayu kono. Aku ning mburimu siap bos. Arep gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to. Suwe banget. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong kalih Petruk kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocah ndugal kewarisan kabeh.
nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ing kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deduyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso tinemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurama ketape. Kula dhewe sing ajeng ngethukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung untuk mantan ora gelem sarta mbetengi Semar nggone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Rembanduna. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawe gelari wang-wang dalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna, ora ngilo karo gitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé wong ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasa cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, dalah ora wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi para Sata Kurawa? Ora bakal mundur jangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Loh. Burab-buraban suaramu Kartomarma. Ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku.
Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate njeng Nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka liwah sing jeneng Cundamanik, nek Gusti ngeparengake Cundamanik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane Kartomarma, pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora basa anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar, saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Loh, sapa kowe? Loh, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar to agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tuthuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Kose. Iki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki Brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandang para Sata Kurawa iki mergane patimu. Dadi wis ayo minggir ayo minggir.
Biar setan diantem ora apa-apa warep. Siramu jebol dadamu walang cocok tumbak jebol dadamu ya Antasena. Mati he. Sah siramu. Mati we. Mati aku. Minggir. Siwa Surtayu Gatotkaca. Nggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula atursi siwat. Mati. Wah. Wah. What? What? Oh. Kantong bolong Ndara Durmagati dajal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo nganggo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira?
sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean Bendoro nek batur kok wani karo Bendoro ngungkuli Bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk nggo. Monclot, moncrot, moncelot. Celat modal ping pira manut ping 3 modal nek modal ora kecekel ki rasa karman modal tegese mati ora kok modal golek modal ki ora genep ping 3 gentenan lho anggo gentenan to ha iya nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyo. Hati. Oke. Wingi bar tau ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, lha apa-apa, kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing glithak kalah. Oke. Nyaut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae, Cuk. Oh iya. Ping 3 ki pet ngono. Ya pindhonya. Ot. Ala bobo. Ayo kene Cik lodo buyel aku. Yo ngene sesake ndak lanteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok cengele diantem. Lucut e. Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso ngantem kok. Iya kene yo. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gede banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane. Oh, lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae.
Mbak Bagong. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng nggih. Perlunipun dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sangene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ana cah bagus. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nanti, Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira, Li? Pun nggih. Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Ngetilang. Sorry ah, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njok ngapura rasa edan kok. Oh larane kaya ngene kok. Untung aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Waduh. Nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe niku Antasena. Jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatut kaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatut kaca niku. Nom-noman sing kegirisi. Mula-mula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatut kaca maju idak-idake.
Antarja. Niku nggih telu niku kula. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling penane ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune oparane tibane nendi nggih. Mboten nggih tangkal alon-alon. Nggih. Sapa ketok mungsuhe Dursasana. Pendhawa do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju kali Petruk, kali Bagong, kali Garing. Mung dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi kali Petruk. Nah aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Ape? Masa perang kok nganggo kaya irama ya? Canda banteng ting jotos tos. Ciwit banteng jotos pengkal. Tang entak untuk entak. Aku nang kono melu joget terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sakit diajar Dursasana malah dene le gagah mundur ora nganggo trik kowe Gus apa mriki Den apa Dursasana maju Petruk kalah terus aku kon maju aku kesel iku Ngeten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkaki kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkaki napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye?
Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Yo. Ndak salah tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem. Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Saidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Engko gek maju ning pabaratan methuke Dursana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lek ngampet ambekane wis kesuwen. Ya wis kek ngampet ambekan. Kan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Gong mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Walah. Dan kok ora mbrenjol. Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho, ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis maju. Amo Suramata aja ora tempe. Kula nek digawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Mati kowe Dursana. Ngopo, Truk? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Ampun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles apa bumi iso. Oh nggih, nggih Pak. Wis. Ngopo garing? Mbok kula dibantu Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek digongon apa-apa aku mah. Yo, ngapet ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning nggo aja. Nggih. Wis, non? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk. Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile kelincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis nggih. Pak. Mutiar ora kowe. Gleleng. Waduh ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ana gendrenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendreng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar basa. Ayo, kamu selamat jalan.
edan. Kepanjingan apa iki? Ayo, Matna Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora loro babar blas melo wajake. Edan. Ayo maleso piye? Maleso. Kon males aku? Maleso. Tak males pisan aku rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan ndelepke sisa wae la jana. Loh, ngapain truk nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi? Wedan. Aku kowe barang iso ambles bumi. Cah gleleng kok. Oh, iki mesti dibantu karo Ndara Antarsa kowe. Lah iso lah wite napa kowe tok sing dibantu ora? Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh. Kok apik ngono kae. Metu kok nang dhuwur. Lah kene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsaku. Ah kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndara-ndara iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso yo ora usah dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dijemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa? Heeh. Iya. Nanti Truk ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modal. Ah, ponokawan ora minggat tundha maek modal mayune. Ayo, ayo.
panalingane loro majaring ratri linenggak jangganira kapisanan linenggak jangganira kapisanan ayo aja sumbar kowe Antasena apa mbok kira Begawan Durna tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna wis tak niati lahir batinku yen Semar ora gelem nduduhke menyang didununge dumawahing kanugrahan oh aku mesti mentala karo Semar Badranaya ayo kowe semingkir yen ora kepengin dadi banten ora kepengin tekani pati kowe semingkir Antasena sik Mbah aku percaya simbane wis ngasta Cundha Manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan do nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tok tamakke karo sawijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel, aja kok mati dadi bleduk tak lakoni, Mbak. Kula nek pancen Simbah Mentolo karo aku, Batenana, nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ning sak derma urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati monggo iku keh sing padha mresani kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh Panakawan do ngerti kabeh aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak nek Antasena dipateni karo Simbah Durna perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak ki nek ngerti anake dipulasara karo wong mesti ora trima mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kamurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone loro bebedanen anake kuwi wong lanang mesti muntap monggo aku tok bebeda aku tok pateni bapak mesti muntap bapak muntap nesu goleki sampeyan wis ora percaya karo sampeyan wis ora percaya karo Begawan Durna kabeh ngelmune balekke kowe Werkudara karo Durna mungsuh nyo Batenana aku Batenana sisan wis wis salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone loro bebedanan anake aku wis nglakoni kuwi aku SMS bojone Petruk konangan aku doyak nganggo linggis karo Petruk kaya ngono dadak diomongke nang kene jengkulmu ki ora wong kok senengane mbabar wirang karo aku oh Mbah ning kosok baline aku mau ora crita Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh orane pusaka iku ora saka sing duwe ning saka sing gawe urip pusaka ki tamakke dadane Antasena ora apa-apa kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karang Kadempel